Hahaha, dar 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 Berisik. dar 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 hahaha dar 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 ipil ketembak mate warisane nggo aku dhewe dar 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 mbah opah kene innalillahi warisane cair. Woi, cair matamu iku nggo aku. Tuk. Nah, kayak ngono iso kan? Iso. Hah? Aduh, kesel. Tuk dalang kok keplak. lain, Tuk dalang keplak. Orang ngono aturane. Esan peko, edan. Res, Mbah ngeli tolong pesen ke sego lemak perindapan siji. Oke Mbah, minta pesen ke sego lemak perindapan. Iki deh sego lemak perindapan. Wah, kira-kira kapan tekane?